Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kita sami sareng-sareng pinaringan pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng sami ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Boten sanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun tetep lan dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala minangka amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi agen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, kados biasanipun saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bahas dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang maringi tuntunan dumateng kita supados netepi tata krama nampi napa kemawon ingkang dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing setunggal wekdal ingkang kita alami.
kanthi dawuhipun mataraka minal jahli syai'an man arada an yahdusa fil waqti ghairu ma azharahu Allahu fihi. Mataraka ora ninggal minal jahli saking budu syai'an ing siji-wiji sapa man wong arada kang ngarepaken sapa man ngarepaken an yahdusa ing yen to terjadi fil waqti ing dalem siji wektu apa sing terjadi ghairu ma sakliyane barang azharo kang wis ngetokaken wis munculaken wis nampelaken ing ma sapa Allah Gusti Allah ditampilna diwunculna diwujudna fihi ing dalam waktu mau. Tegesipun nek enek wong kok kepengin jam 12 awan muncul bulan, jam 12 bengi muncul srengenge, niku jenenge wong bodho. Ngoten nggih. Bodho sing bodho pol-polan, mboten enten kenging sing ditinggal. Ya, semanten ugi sedaya kedadosan ingkang dumados ingkang kita alami wonten setunggalipun wekdal menika sami ugi kedadosan menika cocok kalih angen-angen utawi boten. Menika ampun ngantos kula panjenengan kepingin ngrubah, pengen ngelih, pengen duwe karep napa sing muncul niku wau gak sida. Cara wong Jawa atuka. Jatuh omong gak usah ngene. Lah ampun pun barang sing pun terjadi ngoten niku mboten perlu dijatuho. Saniki sing perlu dipikir niku napa kewajiban sing muncul niku napa niku dilakoni. Umpamane nggih sing muncul niku kok perkara sing kira-kira ning awak niku abot nggih kedahe kudu nyuwun tulung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi mboten perlu kok terus Gusti ndang dilih mawon ampun ngeten Gusti. Nggih, sing perlu niku kok enten kedadosan ngeten iki kewajiban kula napa? Kula nyuwun tulung Gusti jenengan paringi kegiatan nglampahi kewajiban kula. Lah dene mengke kalih Allah kok mara-mara dipindah. Suasanane dipindah, kedudukane dipindah, posisine dipindah. Niku mboten urusane awak dhewe tapi niku pancen kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Iku termasuk tata kramane wong dadi kawula. Tata kramane ubudiyah. Tata kramane tiyang sing pengen nglungguhi pelungguhan ibadah. Salajengipun Syekh Ibnu Athaillah nggih dawuhaken nggih meh mirip kalih sing dawuh sing wau. Tapi niki rada beda. Ngeten dawuhe. Ihalatuka al-a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi. Ihalatuka utawi olehmu semaya. Nek ngomong semaya ngoten mawon. Ihalatuka utawi olehmu semaya al-a'mala ing pira-pira amal sing sakjane ndang dilakoni. Kewajiban-kewajiban sing muncul tengene wektu wae lho nggih. Ala wujudil faragh disemayani ala wujudil faragh ing atase wujudi kongang, wujudi kober cara wong sakniki. Wujude longgar. Iku min ru'unatin nafsi setengah saking pira-pira kumprunge atimu. Dadi lek enten wong sakniki jam pinten umpamane 7:30. Lho niki sakniki niki mun wektune salat ngisau. Kok sawan semayani ngenteni sing wis bener-bener longgar. Kapan lah mau salat ngisau? Ya sesuk nek sing kosong kan sesuk jam 7:30 awan. Oh, tiyang ngoten niku jenenge tiyang komprong. Komprong itu tunggale bodho niku. Komprong niku tunggale bodho. Terus faragh, sing dimaksud faragh wujudil faragh niku wujude nganggur, tegese nganggur niku saking kesibukan-kesibukan donya. Ana wong pengen ngamal apik kok ngenteni rampung, ngenteni bubar, ngenteni kosong saking kesibukan donya.
Nggih, mboten sida ngamal. Wong kesibukan donya niku mboten enten telase. Lah nggih ngoten. Nggih aja ngenteni kober wong Jawa ya kudu dimena, ya kudu dikober-koberno. Ngoten. Kewajiban-kewajiban ngamal sing sae sing dipun perintahaken dening Allah niku ampun disemayani. Idza kana abdu multabisan bihalin. Idza kana tatkalane ana sapa abdu kawula ana iku multabisan mandangi bihalin kelawan suci tingkah min ahwali dunyahu saking pira-pira tingkah dunyane abet. Wa kana lan ana iku lahu kedue abet fiha ing dalem ahwal ing dalem tingkah dunya mau apa sing ana suhulun kesibukan yamna kang bisa nyegah apa suhulun hu ing abet dicegah mil amali saking nglakoni bil amali sholihah lan pira-pira ngamal saleh wa ahalalan banjur nyemayani sapa abet dalikala amala ing mengkono-mengkono ngamal saleh nyemayani ala farohi ing atase rampunge utawa kongange kosonge abet mintil kal azgholi saking mengkono-mengkono pira-pira kesibukan wa qala lan banjur ngucap sapa abet idza tafarrahtu amiltu idza tafarrahtu tatkalane wis kober sapa ingsun wis nganggur sapa ingsun ya amiltu mengko gelem ngamal sapa ingsun fadzalika mongko ta mengkono-mengkono carane kawula mau iku min ru'unati nafsihi saking sebab kumprunge atine abet. Lah ru'unah niku napa to? Wa ru'unatu ta maknane ru'unah niku durbun bagian macem minal hamakoti saking kumprung. Kumprung, kertas kumprung nggih. Komprong niku salah hitung. Ngoten wong duwe emas sak ana dijolno kuningan sak kilo. Nggih. Duwe emas sak on dijolno kuningan sak kilo. Mergo piyambake lah ngitung akeh sak kilo timbang sak on. Nggih. Niku termasuk wong dadi cara wong Jawa ngarani wong beneh napa mboten ngoten niku. Ya mboten beneh gitu nggih. Mboten beneh. Dheweke dikene, Kang, aku duwe sawah 10 hektar. Tukunen 1,5 juta. Ngoten. Duwe sawah 10 hektar tukunen 1,5 juta. Pun. Mari wonten wong ngomong liya neh. Sing sijine neh ngomong teng ya Mbak Kang. Iku lho Kang. Sawahku sing 20 hektar. Sawahku sing 20 hektar lho tukunen 1,5 juta. Sing siji kon nyewa 1,5 juta. Ning 10 hektar. Sing siji ngomong, iku lho 20 hektar tukunen 1,5 juta. Cuma oleh nggarap iku setahun kas. Sampeyan iso nggarap sawahmu kuwi engko lek wis oleh setahun. Saiki sik digarap wong. Lah mari ngono sing siji sing onyok-onyok niku wau. Halah timbangane garap 20 hektar tapi cek tahun ngarep. Ya lung garap sing 10 hektar iki tapi langsung saiki garap. Jajal kalau sampean cara lek ngitung ngoten wani pundi. Enek wong tawa tanah 10 hektar terusan, maksudnya terusan itu los. 20 hektar men 1,5 juta tapi mulai iso nggunane tahun ngarep. Terus sakniki enek wong tawa wis nggon kuwe 10 hektar sewanen setahun 1,5 juta. Langsung digarap saiki kena, tapi ya mek setahun. Kira-kira cara sampean milih pundi? Dan milih sing pundi? Milih sing setahun ngarep nggarap napa sing langsung nggarap sakniki?
Nen tahun ngarep nggih niku rada bener lek mikir ngoten. Nek sampean terpancang lho kesuwen tahun ngarep nggarepe lha aku butuh ndang mangan tahun saiki ya ngoten. Dan tapi terus kowe nututi mangan tahun saniki malah kelangan 20 hektar. Cara hitungan kelangan gitu. Ya bener nampa garapan saiki, tapi lho setahun tek. Ya bener nampane isone garap tahun ngarep. Lah tapi terusan ya. Pilih pundi? Sing terusan karo jenis entek. Dan terusan. Nggih. Tapi tahun ngarep lho nggih. Gelem. Burun. Tenang. Nah, ya rada beneh. Rada beneh niku tapi mungkin lek ditantang sing liyane lak gak gelem. Dan mboten ngoten lho. Sakniki enten sawah jenenge swarga ngoten. Sawah jenenge swarga. Wis ta cukup sampean niku ngempet enake donya sementara niki paling-paling suwene namung 80 tahun. Dalam rasuwe ngono kados bapake niki wis umure wis pun swidak to Pak ya. Wis swidak setunggal ngoten. Lha apa mau digawe kira-kira 80 tahun ya karek 20 tahun. Buru penak 20 tahun kelangan penake swarga selawase. Nggih. Buru penak 20 tahun kelangan penak swarga selawase. Cara wong nyewa niku wau. Buru sewan setahun tapi langsung kena digarap saniki, kena dinikmati saniki. Kelangan sing 20 hektar tapi tahun ngarep. Tapi terusan. Bilih pundi? Ya lek wong cek mikire rada beneh, ngoten nggih. Niku nggih milih sing tahun ngarep retek garape tapi lak terusan. Penak sing swarga ku lho sing tenan, sing terusan. Nek penak saiki ngono lah. Wong upama aku duwe omah apik. Bojo ayu paling-paling ning donya iki ya wis kuwate ngladeni bojo ayu mung pirang taun to. Ngoten ta nggih. Alah wis sak penake lah sing penting bolong lah wis ngoten. Jadi artine sing dipikir niku aja mung sak gedakan ngoten lho maksude. Ampun terlalu mempertimbangkan persoalan-persoalan sing sifatnya namung duniawi. Iki duniawi niku sing kira-kira teng mriki entek niku jenenge duniawi ngoten. Jadi ora kok berarti duniawi niku ndi sing sampean lakoni ning donya, mboten mesti entek karo gatane tergantung niat to nggih. Njenengan ngunjuk ngeten, ngunjuk toya niki lek niate nek mati peparing Allah niki dadi akhirat lho, niki awet. Mugi bismillahirrahmanirrahim. Terus jenengan saged ngilangi ngelak, njur krana ngelake ilang njur kuat ngaji serodok suwe, njur krana kuat ngaji njur ngilmune manfaat terus dilakoni terus sampai sobat. Dan iki kita sepele tapi niku tuku sampai selawase. Dene ngombe-ngombenan sing sekedar ngelak ngombe terus ilang ngelake ngoten tok lha niku kan entek sakniki ngoten. Niku cara barang sing sepele-sepele ngoten. Sing liya-liyane kok mung sekedar jenengan buru telangganan. Ibaratnya buka toko wis krungu beduk Jumatan. Nggih. Krungu beduk Jumatan mung perkara mburu langganan wae iki lek tak tutup Jumat tak tutup lah langgananku ngalih. Paling-paling pinten to batine oleh langganan. Oleh langganan 10 ngoten paling-paling langganan siji ngekeki bati 10.000 pamane ya mung 100.000 nggih. Ning 100.000 niku ya entek teng mriki mawon. Tapi lek sampean tinggal budal Jumatan monggo Jumatan niku jelas oleh ganjaran teng swarga sing selawas-selawas. Lah kok ming guru 100.000 wani kelangan swargane niku lho nggih. Wong Jawa duwe unen-unen mburu uceng kelangan delek. Nggih ta? Mburu udut sing sak linting gedene sak uceng kelangan bako sak delek niku sak ndas niku lho nggih. Bako sak ndas niku. Lah niku nggih mboten bandingane. Mula terus diwastani kompro. Salah pilih kompro. Lah kok saged diarani kompro dos pundi? Wa hamaqatuhu min wujuhin. Kumprunge wong sing model ngoten niku wau niku min wujuhin saking pinten-pinten dalan. Dalan kekumprungane niku pinten-pinten. Di antarane al-awalu tawi kumprung sing pertama iku isarud dunya alal akhirah.
milih dhisikno dunya alal akhirati ngalahno akhirat. Lah kenapa kok komprong? Nggih, mergo dunya niku gelis entek, akhirat niku awet. Lah tuku barang kok tuku sing gelis entek, milih sing gelis entek nggih. Ditawani sing awet murah ora gelem. Ana barang awet murah, tukune mek cukup 10 menit, Jumatan ngoten mawon. Ya setengah jam paling suwe Bapak. Tukune murah, mek tuku cukup ninggal toko setengah jam. Iku wis oleh akhirat. Lah pengen oleh dhuwit 100.000, masyaallah oleh njleput dina-dina ora bar. Nggih, mboten banding. Termasuk enten malah sing ngekak kok pengen buru 9.000 niki derajat mung dadi jongos. Cuma bahasane serada dikerenke sithik tenaga kerja. Bahasane ngalih sithik terus pangkling. Buru pengen dadi tenaga kerja kan nek ngomahe wong. Ngono kok kon bayar 8 juta kok gelem ngoten. Nek dipikir-pikir nggih. Iki mboten penak to nggih sakjane ngoten. Apa yo ning kene kurang kerjaan? Yo kurang kerja teng mriki niku bayarane namung sithik kok. Bayaran rupiahe pancen sithik, tapi kemareman kepethuk keluarga, kemareman kepethuk bapak ibu bendina, kemareman kepethuk anak bojo bendina, nggih. Niku napa kena dituku 8 juta. Sakjane ngoten nek gelem mikir sing rada beneh ngoten. Lah niku kadang-kadang mboten kepetung. Ngoten mawon kadang-kadang wong ngarani pun alah kualik-walik ngoten. Lah saniki semanten ugi enten wong ditawani kenikmatan akhirat sing awet. Kate akhirat niku namung nuwun sewu nggih, cara ditata sakniki tukune mayar. Cukup la ilaha illallah wis oleh. Murah nggih? Murah nggih? Murah. Gampang niku. La ilaha illallah miftahul jannah nggih. Wis kena nggo ngunci swarga. Murah. Sapa wonge gelem nulungi dulure sepisan, iso ngilangi kesusahane dulure sepisan, sok ben bakal ning akhirat kabeh kesulitane diilangi Gusti Allah. Mayar ta? Mayar. Kadang-kadang kula jenengan niku duwe dhuwit 1 juta ngoten mawon ora enek kanggone lho jane. Lha diteleh bank nganggur tok mung sekedar ki jogo-jogo. Jenenge jogo-jogo barang urung mesti. Dan duit tangga dengap-dengap anake loro arep operasi niku lho disilih duit 1 juta ora oleh-oleh tenan. Niku lagi salah hitung to jenenge. Nggih. Salah hitung padahal gelem nulungi jreng ya wis gawene dhisik duitku. Padahal niku cara duit ya utuh cek iso balik nggih. Terus nomor 2 manfaate gedhe tanggane marem. Nomor 3 nyelapno nyawane anake tangga. Nomor 4 niku jenenge tafrijul qurab anil mukmin. Benggangno keruwetan saka wong mukmin, benggangno keruwetan siji niki mawon benjing teng akhirat ilang keruwetane sing ilangi Allah Subhanahu wa taala. Halah akhirat apa nggih ruwet sampean niku wong sampean ngalih omah ngoten kudu gak kerasan kok. Nggih. Ngalih omah ngoten kudu gak kerasan lho menapa paling ngalih alam. Asale ngalam donya ngalih teng alam akhirat iki mesti kudu gak kerasan. Lek panggonane gak luwih apik ngoten lah, mesti gak kerasan sampean. Mesti pekewuh teng mriku repot. Wong jenengan ngalih ke omah, ngalih ning bis ngoten mawon, ketepan jejerane bar tuku pindang ambune amis ngoten sampean pun repot kok. Nggih ta nggih? Lha napa malih ngalih alam akhirat sing teng mriku sama sekali dereng dikenal. Lek mboten oleh fasilitas sing luwih apik utawa duwe kenalan sing mantep utawa enek sing nyafaati teng mriku dudune dalan. Alah, sengsara. Lah mongko sakniki kangge kenal wong sing ajeng sampean parani jenenge akhirat. Niku kalih Allah pun disediakne. Nabi Muhammad, para ulama, ki carane kenal gampang. Cukup maca selawat, cukup istighfar. Mbok disempatne. Ngono lha apa to iso bar salat kesusu ngalih kadang pirang menit lho ngerti kadang-kadang ngoten lho nggih sibuk lho Mas aku jan tenan sibuk pokoke
Wong iso salat iku wis untung-untungan. Lho ngoten niku nek dipikir lagi arep mburu apa? Padahal ini jane metu ke masjid ya terus jagungan ning serambi ning rokokan tok lho jane. Kok kon ngenteni lungguh ngenteni imam wiridan astagfirullah subhanallah subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allah akbar ping 33 Ki niku janjine Allah sapa wonge gelem maca niku dawuh Kanjeng Nabi niku kalih Allah diresiki dosane senajan kaya untuk segara. Lagi mun penak ta sakjane. Lah kok kelangan sapu sing kena nggo ngresiki dosa sing sak monten kathake mung sekedar pengen rokokan teng emper masjid. Padahal sing ning jero wiridan sing jero masjid ya wiridan subhanallah dhek terima rokokan njaba sedhit. Ya ora apa-apa ya sampean pilih-pilih dhewe. Tapi lek dihitung ngono iku diarani komprung kuwi pantes ngoten. Milih rokok kelangan ganjaran. Ngoten lho nggih. Niku jenenge milih donya kelangan akhirat. Walai salah ora ana apa iki dhisikno donya ngarekno akhirat iku min sya'ni uqalail mukminin setengah saking kelakuane ora ana iku min sya'ni uqalail mukminin saking kelakuane wong pintere wong mukmin. Ora termasuk napa? Ora termasuk wong mukmin sing pinter ngoten niku. Lek milih lek mukmin tenan, mukmin sing tenan lho nggih, percaya akhirat tenan mesti milih keuntungan akhirat. Mulane sampeyan tingali hadis-hadis sing enten fadhail keutamaan lampahan. Mangke lak digandeng. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir mesti gandeng. Sapa wonge percaya karo Allah lan percaya dina akhir fal yukrim dhaifahu. Maka becik mulyakno tamune. Ya apa hubungane mulyakno tamu karo iman? Termasuk malih niku napa nggih? Dihubungane kalih soal percaya kalih dina akhir niku wau. Kranten pancen dina akhir niku sing kadung cilaka-cilakane pol-polan, sing kadung bejo-bejone pol-polan. Nek repot-repot teng donya ngoten diselesekne sik gampang nggih. Nggih, diselesekne sik tapi lek repot tok repot akhirat. Nauzubillah min dzalik. Niku nek mboten bener-bener wong sing wis duwe celengan utawa bener-bener wong niku nggawa sangu sing kira-kira payu teng mriko. Nggawa sangu lek sing kira-kira payu to nggih. Jenengan mung tenteng mawon lunga kaji sing dienggo pandah rupiah mawon gak gelem ngijolno dolar, gak gelem ngijolno real. Panggah onyok-onyok sing dienggo men rupiah mawon ya ora iso tuku. Nggih. Sangu niku sing kira-kira payu teng mriko nggih. Sing kira-kira payu teng mriko, pancen teng mriki dereng payu. La ilaha illallah, teng mriki dereng payu niku. Nembut ngandel sampean jajal. Sampean dol la ilaha illallah sampean gak payu teng mriki. Upamane enten toko dodol tip, dodol radio, dodol TV ngoten. Terus sampean nuwun, asalamualaikum. Anu nggih, Pak Kaji. Sing kagungan toko jenengan nggih. Jenengan nak nate ngaos to nggih. Apa la ilaha illallah khairun minad dunya wa ma fiha. La ilaha illallah niku langkung larang timbang donya saisine Pak Kaji. Oh nggih, kula nate mireng pengaosan niku. Nah, sakniki ngeten, kula niki pun bar muni la ilaha illallah niku ping 1000 Pak Kaji. Lah niki sing 100 sampean pek. Nah, kula tak beto TV sampean. Kira-kira dicelokne polisi ta ora? Niki mboten payu pancen la ilaha illallah teng mriki mboten payu. Perkara niku payu larang niku lek wis wayahe butuh tenan. Nek urung butuh niku dereng payu. Lha rendeng-rendeng kok dodol banyu. Nggih. Rendeng-rendeng akeh banyu dodol banyu. Ya ora patek butuh. Ya angel payune. Ngoten. Sakniki niki wong ora patek butuh la ilaha illallah mboten patek butuh. Butuhe benjing teng akhirat.
Saniki mboten butuh wong sakniki bolak-balik sing dibutuhno apa enggak? Mangan, ngombe, sandang, pangan, papan lah niku cara kebutuhan pokoke. Terus nek sing kebutuhan wah, kebutuhan yang macam-macam sing sakjane mboten masuk kebutuhan mung kepinginan. Ngoten kok sampai nungsang jempalik ngilangi. Lho niki lho sing mesak niki lak ngilangi niki. Ngilangi kepentingan. Ngilangi kebutuhan akhirat sing sak benere. Allah Ta'ala nate sampun dawuh lek jenengan sering dari Jumatan niki sering-sering Pak Imam maos niki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Bejo tenan wong sing gelem resik-resik. Wa dzakara asma rabbih lan gelem nyebut-nyebut asmane pangerane man. Fasalla bajur gelem bermanja-manja marang Allah. Ndedonga nyenyuwun marang Allah. Kuwi bejo tenan wong sing iso ngono kuwi. Tapi senajan ming sepele ketoke namung napa? Resik-resik ati, zikir, terus setiap saat bermanja kepada Allah, artinya persoalan-persoalan itu diaturne, disuwunke penyelesaian datang Gusti Allah. Ngoten. Ya namung ngoten iku ternyata mboten angger wong saged nggih. Napa sebabnya mboten iso terus dawuh bal tu'thirunal hayatad dunya. Sayang 1000 sayang. Cara bal niku. Bal tu'thirunal hayatad, sayang 1000 sayang. Kalian semua itu lebih memilih dunia. Bal tu'thiruna balik padha milih sira kabeh al hayatad dunya. Ing urip dunya. Padahal wal akhiratu tawi akhirat iku khairun luwih bagus wa abqalan luwih awet. Nggih. Dituki piring sing ora gampang pecah. Awet dibanting-banting gak pecah kok milih cowek sing gampang tugel iku lho. Lek gak wong salah petung lak nggih mboten purun to ngoten niku. Padahal lah umume wong niku sing dienggo cowek lho Pak, mboten piring niku lho. Mek manut umume wong tapi dhek kelangan barang larang tenan. Lah umume niku lek jamiah menten niku nggih kami ndelok TV lho Pak. Lah kok dijak ngaji niku. Oh nuruti umum. Akhirnya kelangan banyak hal. Ming nuruti dunya kelangan akhirat. Niku wong pun kelangan kabejan. Niku salah satu alasan mengapa wong sing nyemayani ngamal niku dianggap komprong mergo salah pilih. Mergo umume wong semaya mesti ngurusi dunya. Lah ngoten ta nggih. Kula tak mentingno niki urusan akhirat mengke-mengke ngoten. Dek lali lek dunya akhirat iki dadi siji sakjane kok terus disemayani niku lek jenenge sengkleh sitok ngoten nggih. Sengkleh sitok. Nah, saniki sing nomor kalih wastani utawi dalane kumprung sing nomor loro iku taswifuhu oleh ngendhe-ngendhe. Ngendhe-ngendhe niku cara wong diarani tasawuf niku asale sering muni saufa. Aku arep ngene, aku arep ngene. Arep kok gak budal-budal. Engko sik ah. Engko sik ah. Taswifuhu bil amal oleh ngendhe-ngendhe wong bil amali kelawan amal ila awani faraghi maring mangsa longgare wong. Padahal wong sing menapa semoyo-semoyo mengendhe-endhe ngamal iku waqat laya jidulan kadang-kadang ora nemu sapa wong mau mahlatan ing kesempatan. Mboten nemu sempat wong ora nganggur-nganggur. Piye bal yahtatifuhul maut. Balik nyamber nyaut nggih. Hu ing sapa mang ing man ing wong apa sing nyaut al mautu pati qabla dzalika sadurunge sempat ngamal. Kata ta nggih? Wis to Kang, mumpung wis nganu ngene iki mumpung kesempatan. Ndang dilakoni salate kuwi. Ya sak anune sik to, wong mumpung isih enom. Lah piye lho Mas aku iki saiki iki jan sibuk tenan. Sibuk tenan aku iki tas pirang-pirang wulane nglamar dadi karyawan lagi ditampa kadek giliran kuwi mesti pas bengi terus.
Lah piye lek bengi wis pas dinas. Lah nek isuk iku ngantuk. Dadi yo wis kapan-kapan lah lek wis aku wis munggah pangkat sing kira-kira aku iso ngatur ngono tenan. Munggah pangkat tenan terus dilingno kancane ndelalah duwe kanca telaten ngelingno. Wis munggah pangkat nang dilakoni salate kuwi lah. Ngene lho saiki bojoku iki biyen nalika pas nglamar iku sik Joko. Terus munggah pangkat ndek bojo. Bojoku iki lek tak tinggal iki ora wani ning omah dhewe, Mas. Tak tinggal jamaah ning langgar ngono wis ora wani. Lah mongko aku lek salat dhewe iki ora iso. Aku iso aku salat kudu ning langgar. Wis gak iso sok elek anake wis gedhe-gedhe ana kancane dadi ditinggal keneh. Semoyo neh. Ya sok ben lha iki anake wis gedhe-gedhe lho Mas. Lah piye saiki malah repot kabeh anakku kuwi lek ora tak tunggoni dhewe wis sinau jan momo tenan. Wis terus enek alasane dadi gak kober-kober moro-moro ki wis tuwek. Bose wis tuwek saiki wis nganggur, wis pensiun, anake wis mapan kabeh, wis ndang nglakoni. Nah, Mas sikil ku lek dienggo tahiyat lara kabeh. Moro-moro mati ngoten mawon. Iku jebal yahtatuful maut. Enten lho nggih tiyang nggen kula niku. Senengane niku nun sewu niku, senengane niku men nano tayuban. Pokoke jenenge nek ledek nang pundi-pundi diuber. Sepanjang senengane ngoten niku jan entek dhuwit pira ae bayarane entek nggih ngebosi yang tayuban ngoten niku. Nah, ndelalah piyambak niku pangkate carik ngoten. Duwe kanca lurah. Lah lurah ini pun kaji, nggih kancane ndablek niku pun kaji lurah. Nek kancane lurah niku dielingno. Nganu lho Rek. Tapi liya desa niki siji desa. Rek, aku wis kaji Rek, tenan. Penake wong lunga kaji karo gendong ledek iki jek penak wong tawaf lho, temenan kuwi. Niku kalih sing panjen wonge soal-soal ngoten sing dadi lurah niki mun padha matine kula omong niki. Sing kula critane pun padha matine. Lho ngoten jawabe kok jiji. Dunya iki akeh wong ayu kok. Sik to aja kesusu mbok jak kaji sik aku. Nek wis entek wong ayu ngono lho aku tak lunga ngulon jare. Lha dunya terus ngenteni entek wong ayu ku soapan wong jenenge ledek iku anggere wis tuwek gak payu dadi ledek ganti ana ledek enom neh nggih. Lha terus kapan kobre arep ngibadah? Ya ora-ora sakniki pun pecah. Ngina utuh bilang menjalik. Lek sing lurahe niku wau bejo. Moro-moro tobat. Gara-garane sepele nggih, dielingno bojone. Piyambake niku nggih, sak iso-isone niku terus budal lunga kaji badhe niku khusuk. Ngoten. Mergo lek dadi lurah wis suwe, ngoten. Lek dadi lurah wis suwe. Sakniki sareane teng ngurine masjid wong dhek enggak ada cita-cita pancen. Pokoke cita-citaku ben bali desa kuwi kudu diboyong nang ngandheng omahku dadi masjid bali desa. Mergo nom-nomane ben bali desane wis mbangun piyambake. Ning tanahe dhewe sing bangun dheke dhewe duduk dhuwit desa. Niku lurah sing anyar, sing bebek kan pembensin sing lurah sing anyar sing merah. Iki bali desa iki duduke desa lho kekekku dhewe lho, seksine akeh. Lho rakyat takono kabeh iki ben sing bangun aku dhewe. Lah aku desa gak duwe bali desa ya wis aku pensiun ya bali desane melok pensiun. Iki arep tanggo masjid bali desa iki. Arep tanggo masjid bali desa iki. Wis desa kudu bangun bali desa dhewe. Saestu kan niku bali desane dadi masjid. Terus pun ajeng sedo kirang pinten taun itu pun pesen. Aku kepengin mati kaya kaji sujak lho. Kaji sujak ini sing ngajak kaji piyambake. Kok penak temen matine lurah suwe ngono. Kaji sujak niki lurah asale dadi lurah suwe. Mati disalati wong akeh ning masjid le bangun dhewe. Aku sik mati pengen ngono kuwi. Ngoten niku dicita-citane nggih dadi. Akhire niku nggih mati nggih. Pun baru bangun masjid dadi terus badhe niku gas diluk sakit terus pecah. Niku sareane nggih teng nging masjid. Niku bejo to niku. Niku mergo napa gak semaya pancen piyambake mboten telatenan apike teng mriku. Sembarang kalir niku kaya-kaya iso ditandangi saiki langsung tandang. Mbuh niku karep elek mbuh karep apik. Asale niku ngoten. Ya mbak niku gak ada keistimewaan. Mas yo pas gendong ledek ibaratnya ngoten. Dikandani tiyang anu Pak Lurah.
Niki enten tiyang sakit badhe ngeterke rumah sakit mboten kendaraan niki medal. Diselehno metu perlu marani rakyate niku sing sakit niku ditertet rumah sakit disopir dhewe. Gak serantan ngenteni wong niku. Mungkin bar ke rumah sakit dia balik teng lejekan neh. Niki apike niki wong mboten semoyo ngamal niku tibake apik. Mbah elek mbah apik lho nggih, tapi ternyata apa akhire nalika dhek pas dibuka karo Gusti Allah atine pas padang. Diparingi hidayah niku gak serantanan. Bangun masjid yo doyo-doyo ndang dadi ngoten. Nah niku akhire nggih sae diparingi husnul khotimah. Sedone nggih pas malam Jumat. Niku mergo gak semoyo. Dan sing semoyo niku kok sah ngamal sok benah. Pemene dan semoyo kok lucu niku wae. Soale wis wong ayu wis entek aku tak ngibadah lho ngoten niku. Semoyo ngono niku piye ngono. Nggih mboten krasa mara-mara mati ngoten mawon. Wong niku rumangsane nom terus kok nggih. Rumangsane nom terus. Niku utawa nggih. Utawa piyambake mboten sadar. Au yazdatu sughluhu. Wong niku lek nuwun sewu duwe pekerjaan-pekerjaan duniawi. Ciri-cirine pekerjaan duniawi semakin tinggi pekerjaan itu maka semakin sibuk. Lha niku pun ukuran nek Imam Ghazali dawuh wong duwe dhuwit 1000 iku kok kesibukane butuh biaya 10.000. Wong duwe dhuwit 10.000 nggih ngurusi 10.000 kok butuh 100.000. Niki hitungane Imam Ghazali lho nggih. Jadi nek wong duwe dhuwit 100.000 nek jaman biyen Imam Ghazali nyontokne jaran. 100.000 ditukokno jaran. Krana duwe jaran butuh suket. Nggih lah butuh ngarit. Lah krana nek ngarit nek kesel butuh wong sing dikongkon ngarit. Lah malah ngopahi wong ngarit to. Padahal nalika ndek gak duwe jaran ya ora perlu kuwi. Nah niku ciri-ciri dunya niku kesibukannya bercabang-cabang. Bercabang-cabang. Mulane lek pengen ngamal ya aja kok model lah aku bar nglakoni iki aku tak nglakoni ngamal. Mboten usah ngoten. Ya saiki ngamal iki dilakoni sing bener manut aturane Allah, niat ibadah langsung dadi ngamal ngoten. Penak to nggih? Sakjane ngowahi mboten angel-angel kok. Sing dadi karyawan ya langsung. Aku saiki dadi karyawan netepi wajib krana aku wis kadung janji nggih jam sampeyan budal, aku netepi wajib iki krana perintah Allah Subhanahu wa taala. Tak niati ngamal kanggo akhirat. Lek wayahe zuhur ya tak zuhur. Wong zuhur kuwi kewajiban sing ora kena dinyang kok. Wayahe ngasar ya tak ngasar. Nah, niki purun ngoten justru mboten semaya, langsung. Niku klebu teng dawuh Rasulullah akeh banget ngamal sing ketoke ngamal dunya ning krana niate apik dadi amal akhirat. Lan yo akeh banget ngamal sing ketoke ngamal akhirat ning krana niate ora bener dadi ngamal sing ning dunya tok. Sing ngamal ning dunya ngamal sing mung ketok wong teng dunya tok, tapi teng akhirat mboten dadi ngamal. Mila sakjane napa? Semoyo karo gak semoyo niku mboten soal bentuk nggih, tapi soal kerenteke ati, niate ati sing apik. Wangsul dateng sing riyen-riyen nate kula aturke, seluruh kejadian takdir niku memunculkan kewajiban sing kudu dilakoni lah. Muncule kewajiban sing kudu dilakoni niku lek diniati nampi perintahe Allah, nampi peparinge Allah niku nggih dadi ngamal. Jadi ampun ngantos apa kula panjenengan semoyo aku ngenteni lek wis bar sawahku lho, sawah bar ya terus nandur neh. Nggih. So aku lek bar tandur tak melok ngaji. Lek bar tandur terus matun. So bar matun kok ngemes neh. Bar ngemes anu ya sok panen nyaur utang. Nah terus kapan ya marep jariah? Mentone lek wis sugih, ya ora sugih-sugih. Ya jariah ya saiki ngoten. Ora usah ngenteni kok sanoke pira kono teng jariah. Niku ampun disemayani. Mergo lek ngenteni longgar, ngenteni mboten sibuk, mboten saged kok. Li anna asghalat dunya yatada'abaduha ila ba'din. Karena kesibukan dunia niku saling tarik menarik satu kesibukan ke kesibukan yang lain. Tidak semakin berkurang, tapi semakin tambah. Ngoten. Nah iso niku koyo wektu 24 jam niku kurang dienggo ngurusin dunia niki. Nggih nggih. Mula sampeyan niku ampun sampai nyemayani ngamal niku ngenteni rampunge penggawean. Mboten rampung-rampung.
Wasalisu tae kang kaping 3. Tegese dalane diarani kumprung sing nomor 3 ngene iku an yafragha minha maladhi yurdihi min tabadduli azmihi wa du'fi niyatihi thumma fi min tawal istiqlal wa ru'yatil hal wal quwwah fi jamil ahwal ma yastahqiru fi jambi jami'u hadza balil wajib wa alaihi ayubadiru ilal amal. Nomor 3 an yafragha yen to bisa kongang ya bener mungkin wong niku ngenteni semaya nek wis nganggur mungkin bisa dia itu semaya ana apa nganggur. An yafragha mungkin nganggur minha saking kesibukan. Alladzi kang yurdi kang bisa nyenengaken apa ladhi ing wong mau. Tegese pas longgar tenan atine pas marem tenan gak duwe kesibukan cuma ya mbake moro-moro mentabat tuli azmi wa du fi niyatihi. Bangsa wis kober, wis gak niat ya. Niate wis nglokro, azame wis ganti. Gitu nggih, saged mawon nggih ngoten. Nun sewu, sakniki jenengan nyekel dhuwit 100.000. Jadi mang pas grejet ngoten. 100.000 iki arep tak jariahno ah. Lah kok ora ndang budal, jane tak budal mawon to ndang dinganu, diserahne sapa ndang ngucul. Lah kok dinteni es. Sesuk esuk Jumat sisan misalnya ngelebokno ning kotak, padahal grejet itu pas dina Selasa. Sok Jumat mesisan tak lebokne kotak masjid. Lah mongso Selasa sampai Jumat niki lho. Niki perubahan niat pun wala-walik niki mengke. Kari-kari pas dina Rebu bojone muni anu lho Pakne. Iki wayahe bayar SPP lho wis dilongi. Anu lho Pakne iki wingi pun bonane ning kios kono wis sakmene dilongi. Bangsa tok Jumat entek gak sida. Lha ngono lho nggih. Dadi lampamane jenengan dagake umpamane duit 100.000 arep dijariane grejete tengah ati wis metu lho, kene ati wis metu aja disemayani. Metu kerja ndang budal jariah, ndang dilebokne kotak masjid, jariah teng masjid. Dene soalnya muncul kebutuhan kan ono alasan to. Lah wis kadung jemplung masjid Bu duwite ngono kan penak, Pun. Lah tapi cek kecekel tangan terus sampean niki ya nek duit tapi karep tak jemplung nang masjid. Wah, aja Pakne lho, mboten lagi tegak sida. Nggih to nggih. Niku lek rupa ngamal sing model ngoten. Ngamal sing liyane nggih ngoten. Kuwi kok kok bengi. Mesisan nek wis rada longgar, bal-balane buyar kan sedengan, buyar bal-balan kan jam 2:30, 2:30. Ngono salat iso khusyuk. Apik nggih kaya nggih. Apik niku salat iso khusyuk ngono. Nek ngene iki salat ya mene gak khusyuk-khusyuk ngoten tenan wis bengi jam 2:30 dilingno ibune. Salate Pak durung ngesaan lho. Salah sengatok. Wis metu kantuke mulai nglokro padahal umpama mau gelem cepet-cepet krungu adzan isya ndang tandang beres pun. Lah kok disemayani engko sik ah. Yo kober pancen wektune isya niku dawa to nggih. Ya iso kober pancen tapi pas kober iku kober sing wis nglokro. Tabat juli azame pun ganti. Niate pun dhaaf pun apes. Akhirnya ya tandang tapi tandangnya wis nun sewu kaya kinjeng cewek sing gedhe sing iki ora. Ngoten. Mulane nggih Kanjeng Nabi lek dawuh napa api-apike ngamal salat niku ngamal as-shalatu fi awali waqtiha. Nglakoni salat tenggene awal wektu. Napa? Ngene iku jenenge gak semaya. Nek semaya niku ya ketoke kaya apik sing kowe mesisan kok tahajud sisan kalau witir sisan alah bisa bal-balan daudu salah-salasen slandang turu kanu kathik kelingan wah iya sesuk ana semayan isuk bisane anu tekane wong isuk aku lek karipan malah bleset iki ngoten lho wis kasih do witir kasih do apa treblek wis ablas niku Sumafi minta wal istiqlal wa ru'yatil haul wal quwa fi jamil ahwal. Sikap sing ngeten iki nuwun sewu. Salah satu bentuk kekumprungane malih. Dia merasa seakan-akan yang namanya kekuatan nglakoni ngamal itu yang nyetir dia. Lagi ngoten nggih.
kaya-kaya sampean wis yakin aku engko mesti iso ngamal kaya-kaya lak ngoten. Engko lek nganggur aku mesti iso ngamal. Iku berarti lek sing ngukur ngamal iku jenengan ta. Lah padahal sing jenenge kekuatan ngamal iku sing maringi sinten? Gusti Allah. Nggih mungkin hitungan sampean rampung sing kesibukan sakniki. Lah sing mengke enten kesibukan liya apa ngerti jenengan? Nah, wala sampean niku nggih. Dene mengke kok nganggur tenan ya ngamal sing bentuk liya neh. Sing sakniki ngamal sakniki sakjane ngoten. Nah, kula panjenengan nek pun ngeten iki ngoten. Lek pun semaya niku seakan-akan kekuatan amal, kekuatan berbuat baik itu seakan-akan itu yang mengatur sampean. Sekarang nombol kayak kali ngoten tok. Padahal ternyata lakon hidup itu nggak bisa begitu. Ya saiki kowe nom kaya sembarang kalir keturutan jelok teko. Ibu sosok tua kowe kepengin ngoyo ibadah kari-kari dengkulmu kena asam urat. Ki mlakune pengajian wis ora patek kuat, linune ra karuan. Tahajud ki sujud jenenge bathuke teng-teng. Dengkule cekot-cekot. Sikute gemeter. Niki ampun. Mane gak sida tandang to. Paling-paling mungkin terus ngelamun mandar iki balik nom neh. Pun rada kaset ngoten. Niku. Lah terus pundi? Balil wajibu alaihi, sing wajib bagi seorang hamba niku an yubadira ilal a'mal, cepet-cepet nglakoni ngamal ala ayi halin kana, dalam keadaan apapun. Kalau memang itu waktunya sudah datang, cepet dan dilakoni. Niku sing paling sae ngoten. Arep lunga kaji bareng aja tek semaya. Mesti san somben nek wis kuat wong loro tak budal aja ngono. Saiki isone siji budal wong siji gak apa-apa. Dene iso kuat nek sijine budal wong sijine. Syukur lek dungane mandi sok budal wong loro. Wah, ten ora usah kok. Nyemayane kaji, wong ya wis ana duwite lho kowe. Kok semaya nek. Oh, niku mengke moro-moro sok haji tahun ngarep ae lek wis ana duit neh. Padahal wis ana. Lah nyapa to Pak Nek? Saiki duwite sik tak ubetno neh ben mundak-mundak ngoten. Sok mesti sak keluarga ngono lho lek haji kuwi. Anake sing barep karo mantune, terus aku karo kowe dadi wong papat ngono. Dadi iki lek budal mek wong loro tok kan eman-eman kan wong papat ngono. Lah wong isane wong loro budal loro. Kita nggih. Ini kadang-kadang mboten krasa ngoten disemayani. Wa ayantahiza fursatal imkan qabla mufajatil maut. Wa ayantahiza lan arep yen to napa nggih istilah ngebek-ngebeki sapa wong fursatal imkani ing kesempatane imkan mungkin qabla mufajatil maut sadurunge dadake pati. Wa hululil faut lan tekane telat. Ojo sampai kesempatan itu hilang begitu saja, ngoten maksudnya. Sekali sekarang ada kesempatan langsung dimasuki. Ojo kok nunggu pun telat. Ya terus tapi ya kudu tetep wa ayat tawakkal 'ala Allah fitayassuriha alaihi wa sarful mawani al hailah bainahu wa bainahu. Tetep kudu pasrah teng Allah nalika tumandang niku lho nggih. Nyuwun teng Allah, ya Allah niki panjenengan paring pitulung, paring ana gampil anggen kula ngamal. Sedaya kelanten panjenengan. Kula sadar menawi niki kewajiban saking panjenengan, kula namung kewajiban nglampahi sing nglampahake mangke sak tulus nggih panjenengan. Mila nyuwun gampile persoalan menika. Nggih, menawi saged ampun ngantos dikaling-kalingi, ampun ngantos dialang-alangi anggen kula badhe ngamal sae menika. Dadi tetep semendine teng Allah, tapi semangate tandang terus enten. Lah mboten ngoten mengki akibate kula panjenengan kecolongan wektu cara wong Jawa ngarane. Kepancal sepur. Kecolongan wektu kepancal sepur. Jenenge wis kepancal sepur niku wis kurang apa ketinggalan 3 menit wis sepure wis kliwat wis gak numpak sepur, mesti kudu numpak liyane gitu nggih. Ya lah sepur ning donya engko dinteni enek-enek. Lagi sepur kadung titituit langsung pun budal. Saman balik ning donya gak iso, kadung mati jet ngoten niku wis. Gak iso semaya ya. Nah, niku ngamal niku kudu cepet-cepet yang dilakoni. Kalau pinten
Cekap semanten monggo kita tutupkan di donga sesarengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.